Le, Jar. Nguyuh kok sak nggon-nggon nembok yo. Kono lho, kulon kono lho. Wis ora cewek meneh. Siti, apa kabar? Kamu ngapain di sini? Lagi duduk nyantai aja, Pak De. Pak De, kapan balik dari Jakarta, Pak De? Kemarin, 3 hari yang lalu, kemarin. Ternyata kamu udah dewasa sekarang, Siti, ya? Ya, makin gede aja, ya. Makin bohai, kayak. Bisa aja, Pak De. Alhamdulillah, Pak. Kula panjenengan sedaya kalih warga masyarakat sampun nyuksesaken pembangunan masjid punika. Pak Paijo mengke laporane dipun siapaken mengke sareng-sareng dipun umumaken teng sedaya warga masyarakat ugi ingkang sampun tumut membantu pembangunan masjid punika. Pak De. Mugi-mugi sedaya wau dados amal ibadah kula panjenengan sedaya. Amin. Pak De jangan. Ini Pak De penakanmu ini Pak De. Pak De. Jangan Pak De. Pak De jangan. Jancuk urip kok koyo ngene. Wan. Ngil, Jar. Urip kuwi rasa digawe mikir nemen-nemen sing tenang. Sing sowan ta, wayah dolan kaya dolan, wayah mangan-mangan, nek mumet ngunjuk sih. Kenapa semua ini harus terjadi kepada aku? Gimana kalau orang tuaku nanti sampai mendengar kesucianku sudah terenggut? Ya Allah, aku sudah tidak kuat lagi, ya Allah. Wah, ojo dikaya nungguin aku pre ya, purane gila, pre ngerti deh bapakku yang ngono masuk ya aku harap.
ngombe. Ya kan bapakmu iki kan lagi nek masalah jarim. Wong sawangane ora puwe nak blas. Jajan ngombe sik men cahyamu lho ketok. Ngono lho. Dadi koyo pajar sing wingi-wingi ngono lho. Iki sak soki ae rasakno sik. Kok padang ning gagasan. Stop. Percaya. Dah. Pisan iki. Mantap banget. Kok bengi awakmu melu aku karo bocah-bocah. Iki ngene. Tak sili duit. Kok bengi melu aku. Tak jamin bisa. Duit sak minimbane iki arep dienggo apa iki? Aku pokoke melu kowe, tok cepake duit sak menika ana dienggo apa, Wan. Sedangkan aku ki urung pernah ngerti duit sak minimbane, Wan. Sak umurku sak meniki kat bayi ngantek gedeku sak meniki urung pernah ngerti duit sak meniki akeh, Wan. Iki intine aku tok jak ngopo, kok bengi. Eh, sangel. Stok engko bengi melu aku. Gampang lungguh silo oleh, jigang oleh. Main dadu tak jamin lah duit tak parah nih ramai salah iya kira-kira dadu kowe pernah ngerti dewe tawan bapakku iki kaya ngopo sabane turut masjid terus banjur iki tak nggo dadu yo nek aku menang tapi nek aku kalah ki njur piye coba pikiran kuwi iki sing tenang aja terlalu desa-desa wis sing penting saiki to ngombe dhisik. Ombe pisan lah iki, tak jamin plong. Oke. Engko bengi budal. Sip. Maafkan aku ya Allah. Haruskah aku mengakhiri hidup ini? Pak, Dek. Maafkan Mbak. Asui rame tuh. Metu asune. Asune ora enak, enake beri gajah celeng. Wis ae. Iki temenan lho Iwan urung tau main tenan lho ya. Kowe iki mboten tenang. Dadi wong e aja desa desa banget ngono kuwi lho. Butuhmu ki engko main ya to, karo aku wis to tenang ae, ora usah bingung. Ini, Kayak konco ini ngajak. Ini mas, yes. Terus kita jarang. Ayo. Jarang. Wah. Tenang ini mas, yo. Ya ya mas. Tenang. Mulai kerja mas. Nah, ini kena kafe yo. Boleh. Nanti mas. Saya mas saya sepuran duitin tak bisa. Boleh. Ya wes tenang sih. Anu. Lanjut. Oke. Ramat ini. Yo, ganti bandar. Yo. Yo. Kasne, pemandangan baru. Yo, yo. Kaya ini. Masa-masa. Yo. Masang gas. Mati. Coba yo. Acer yo, masa-masa. Sampean mau kalah gue ta, Mas? Kita yo jeru men. Yo, kocak legal. Tapi Mas ora tau main, kayak wingi iki aku di silidit si Ridwan. Banjur kalah duel sepedes pokoke.
Disli Ridwan yo sekitar 2 juta. Ya Mas, guys. Lumayan lah. Ono dilanjut nilai sing lemai. Nek dadi engko ya wis nganu wis nek ono balik ono sak mundhe duit. Ora metu ya. Yo, cekel. Halo. Yo. Ya. Masuk guri iki piye iki? Wis iki cekel. Edian, tak kepenak men uripe kanca-kanca. Duit kaya ora artine blas. Sak umur-umur aku lagi ngerti duit sak meneh akeh. Aku butuh iso kaya kanca-kanca. Kang Suro. Ono apa? Siti, Kang. Siti apa, Pak RT? Siti ninggal, Kang. Anakku Siti. Ya Allah. Enten pun di Pak RT. Eneng kali, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar saudaraku? Pak Ustadz, saya mau tanya, Pak. Apakah Allah itu bisa menghidupkan orang yang sudah mati? Kalau Allah itu sudah berkehendak, apapun itu pasti akan terjadi. Pak Ustadz sakit, bantu kula. Mintakan pada Allah untuk menghidupkan Mbak Yudan simbok saya. Jadi begini, saudaraku. Manusia hidup di dunia ini hanyalah sementara.
Semua yang bernyawa pasti akan mengalami kematian. Termasuk wafatnya ibunya dan kakaknya saudaraku ini adalah merupakan takdir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takdir. Berarti Mbak Yu kuwi mati bunuh diri kuwi takdir. Enggak, Pak. Mbak Yu kuwi mati bunuh diri kuwi dudu takdir. Tapi kabeh kuwi mau kesalahane Bapak. Bapak wis ora pecus ngurusi keluarga. Astagfirullahaladzim. Jadi kakakmu itu meninggal dunia karena bunuh diri. Orang yang mati dalam keadaan bunuh diri itu arwahnya tidak akan diterima oleh Allah SWT dan termasuk dosa besar. Demikian pula dengan kamu ini, seharusnya kamu jadi anak yang berbakti, bukan malah membenci bapakmu. Anak yang tidak mau berbakti kepada orang tuanya itu termasuk anak yang tersesat. Kowe ora ngerti apa sing tak rasane. Astagfirullahaladzim. Menungso ora iso dituturi. Ya Allah, paringane sabar Gusti. Astagfirullahaladzim. Del, kowe ngerti ora? Siti kuwi sadurunge mati iki tiba-tiba diperkosa. Siti sapa? Siti anake Pak Suro kae lho. Oh, Mbak Yune Fajar ta? Yo, Oh, Fajar iki dene tukang mendem karo main tiba iki. Oh, dadine ngono kuwi sak keluarga. Iya. Tuh mantu mancah loro ki anggere kon rasan-rasan ki suwenenge ra mekakat. Iki nyapa? Ora yen kek kowe keluargamu palane dirasani setiap dina, kaya ngono ki rasane atimu ki kaya apa? Mbok yo sing sadar Siti ngono lho. Aja gerasan-rasan ae. Kuwi kenyataan. Kenyataan nek anake Pak Suro Siti kuwi matine sadurunge mati diperkosa. Kowe kertan ora? Terus iki piye iki? Sida budal apa ora iki? Sik aja mangkat dhisik. Cara aku ki dadi bojone Pak Suro. Aku ki ora sudi malah melu rasan-rasan. Mau meneni awake dhewe. Soale ki opo? Jane yo rajin ibadah, rajin salat, puasane rajin. Lah nukan iki keluargane gak dikeki pakanan opo? Aku nyemeni awake dhewe. Ya wis, ayo ge budal wae. Ayo. Kapan aku berisik terus. Kowe iki jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Gek rene iku ndek karep apa le? Nami kula Fajar, Mbah. Kula saking Wonogiri. Kula sowan mriki dateng Simbah. Kula badhe nyuwun tulung, Mbah. Gek kuwi njaluk tulung apa? Kula sowan mriki dateng Simbah nggih, kula pengin sugih. Lah terus nyambut gawemu kuwi apa? Kula niku nganggur, Mbah. Kula mboten nyambet damel, tapi kula niku sering dijaki main dadu kali rencang-rencang kula. Tapi kula niku kalah terus. Mboten pernah menang. Nggih kula borongke kali Simbah. Kersane kula saged menang, tur kula saged sugih niku pripun? Pengin sugih. Nggih. Gampang. Thank you.
Salam, salam, salam. Banyu kembang, kambang, kumambang, niat ingsun ngumpul ke rezekine si jabang bayi pacar. Sing ijo, sing soklat podo ilang, kari sing biru karo sing abang ngumpul. Dikumpul lagi si jabang bayi pacar ning dandang. Sing teko ojo nggawa sing lungo ninggalono. Salam, salam, salam. Le? Pripun, Mbah? Iki ngene. Nggih, Mbah. Iki tak gawani srana. Nggih. Iling-ilingen ya. Nggih, Mbah. Iki yen kowe nguyuh ora kena digowo. Nggih. Neng WC ora kena digowo. Nggih, Mbah. Yen kowe lekas dadu, iki lungguh ana. Oh, nggih, nggih, nggih. Eling-elinge Simbah. Nggih, kemutan kula, Mbah. Nyo, iki tampan ana. Nggih, Mbah, matur suwun, Mbah. Kulo pamit riyin, Mbah. Ngono. Nggih, kulo matur suwun. Kulo tak pamit riyin mugi niki berhasil, Mbah, nggih. Iya, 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 iya. Ah. Le. Saratone sing kurang. Oh, nggih, Mbah. Kulo nyuwun pangapunten. Niki matur nuwun. Mugi-mugi niki berhasil nggih, Mbah, nggih. Ya, hati-hati oleh yo. Nggih, matur suwun. Cah nom saiki kok nanti greget. Kowe sing sugih kok nyang aku. Aku dhewe ku mlarat. Aja tidur ya, Lur. Jar, nak mlebuke mbok uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Le, Jar. Kowe iki saiki kok wis suwi ora tau ning masjid. Ora tau sembahyang. Mbok Ayu awake dhewe iki nyenyuwun karo sing gay urip, muga-muga uripe awake dhewe iki diparingi seger kewarasan. Golek sandang pangan gampang. Ben kaya kanca-kancane kuwi lho, Le. Kaya tangga teparo sing uripe kok ketok kepenak-penak. Pak, si Mbok wis ora enek. Mbak Siti ya wis ora enek. Piye perasaanmu iki, Pak? Le, Mbak Yumu Siti ninggal kuwi wis takdire sing kuwasa. Jodoh rezeki pati wis ginaris saka sing kuwasa. Wong urip kuwi mung sedherma. Piye, Pak? Jare bapak kuwi mau takdir. Awake dhewe urip melarat ya ngene iki ya takdir. Mbak Siti wingi mati bunuh diri kuwi ya takdir, Pak. Kuwi salah, Pak. Kuwi kabeh dudu takdir. Tapi kuwi kabeh iki salah Bapak. Bapak terlalu sibuk nang masjid. Bapak sampai lali ngurusi keluarga. Kuwi kabeh diarani takdir. Astagfirullahaladzim, Lejar. Wong kok kaya ora duwe agama. Iya, Pak. Aku ngerti. Yen bapak wong sing paling mudeng, paling ngerti agama.
tapi bapak ini gagal ngurusi keluarga. Murtad! Aku getol dua orang tua kayak bapak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Panjenengan paringi pangapura dumateng kula lan anak kula, ya Allah. Panjenengan paringi hidayah dumateng anak kula, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Nyapa aku disiksa? Nyapa aku nduwe bapak kaya ngono? Urip dadi siji sak keluarga nanging sengsara. Gusti, cabut wae nyawaku. Nyapa mbok bedakne uripku? Duh Gusti, nyapa menungso kaya ngene? Astagfirullahaladzim. Nak. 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 Nak, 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 sadar nak, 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 tangi nak, nak, eh, tangi nak.
sadar. Nak, sadar. Angin, Nak. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ini apa, Nak? Ini, minggir. Ya Allah. Ini, Nak. Luber, ini, Nak. Yang paling pitulungan, ya Allah. Ya Allah. Nak. Nyebut ya. Jar, kowe neng endi? Sepurane yo le, bapak urung iso dadi wong tuwa kaya sing mbok karepne. Neng ngerti yo le, sejatine lakon urip apik lan elek kuwi bisa kaleksanan saka idining Gusti Allah. Kabeh kuwi mung dadi kaca benggala. Bakune urip wong iku sing penting percaya marang Gusti Allah. Le jar, bapak arep lunga adoh. Kuwe sing ati-ati. Tunggu men. Pak Yayi, pulau-pulau buatan yang tentunya, Pak. Pulau pun gada, kata dosa, Pak. Pulau pengen mati mawon. Pulau pun kata dosa kalau Gusti Allah. Nah, mau salah pulau kalau dosa pulau saya diampuni. Saya diampuni kalau Gusti Allah. Ya bagus. Kowe isih enom, Ger. Isih gowo jangkahmu. Yen Gusti Allah kuwi moho welas, moho asih marang umate. Senajan kowe luputmu gede banget marang sing gawe urip. Sepiro keluputamu senajan sak gunung paribasane utawa sak segoro paribasane yen kowe temen njaluk ngapura marang Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah bakal mari pangapura marang kowe. Jar! Wonten apa, Mas? Yo, pinarak mriki. Fajar endi, Pak? Fajar ora ono, Mas. Fajar ning endi? Sampeyan ke sinten? Fajar tepu endi? Fajar ki pirang-pirang dina ora mulih, Mas. Kowe bapake Fajar? Ini saya tanggung jawab sama Pak. Anakmu Fajar utang ini akeh. Anakku ya akeh. Astagfirullahaladzim. Anakku Fajar utangnya akeh. Iyo. Lah kowe iki wong topi ala mendidik anak. Fajar iki gane mendem. Wong yang main bareng.
yang ngene iki sing tanggung jawab sapa? Heh. Wan. Piye iki? Adik kudu entuk dhuwit iki. Lah piye neh ngene iki? Wong kadhane wong kene ya wong ora nduwe dhuwit ana. Mas-mas kabeh. Sanajan anakku ndi utang. Carane ya ora kaya ngene iki. Aku ki wong tuwa, Mas. Cah nom-nom saiki kok padha ora duwe tata krama. Piye iki? Adekku tuwa itu duwe. Oh ini bapaknya Fajar. Ih, ganteng juga ya. Ih, bulu dadanya. Fajar, anak bapak, utangnya banyak. Kita pulang. Kita dititahake songko kersane Gusti Allah lantaran ibu songko benie uto bibite wiji suci songko bapak awake dhewe. Urip eneng alam dunya iki ditugasne dening Gusti Allah supaya nglakoni perintah-perintah ya Allah, ngedoi larang-larangane Gusti Allah lan nderek manut mituhu marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekabehane sing duweni nyawa kuwi bakale mati. Mulane awake dhewe kabeh iki bakal bali ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Santri-santriku kabeh, awake dhewe kuwi wis mlebu dadi wong Islam. Wong Islam luweh sampurnane kudu duwe iman lan uga ihsan. Wong urip kuwi kudu becik lahir lan batine kanthi ilmu sarta amal kalawan yakin. Pak Yai, kula badhe nyuwun izin dhumateng Pak Yai. Mbok pilih mangke kula badhe wangsul rumiyin. Kula sampun kangen kalian Bapak. Iya, nak Fajar ya. Sing hati-hati lan aturno salami ning Bapak. Nggih, Pak Yai. Mangko nek wis sauntara kowe balik maneh yang pondok kene ngaji bareng-bareng karo santri. Mereka ya? Iya Pak. Panggis tunai pun mahir. Belum yang mahir. Hati-hati ya. Rukun pakune agama iku telu, Islam, iman, ihsan kabeh kuwi fardu. Wong kang urip kudu becik lahir batin kanti ilmu sarta amal kelawan yakin.
iku telu, Islam, iman, isan kabeh kuwi vertu. Wong kang urip kudu becik lahir batin kanthi ilmu sarta amal kelawan yakin, kanthi ilmu sarta amal kelawan yakin. Assalamualaikum. Ternyata sedaya menika bapak ingkang leres. Kula ingkang salah, Pak. Kula nyuwun pangapura dumateng bapak. Pun kathah lepat dumateng bapak. Kula nyuwun ngapura, Pak. Pak. Bapak. Pak. Bapak. Bapak. Nih, Jar, nak mlebuke mbok uluk salam. Jodoh rezeki pati wis ginaris saka sing kuwasa. Sibuk ngurusi uripe bapak dhewe. Bapak ngibadah turut masjid. Wis ora gelem ngurusi keluarga. Kuwi kabeh salah bapak. Aku geton dhewe wong tuwa kaya bapak.